adohe pirang-pirang. Ngaret dhisik. Tulisan apa kuwi? Wah, ora bener nek ngene. Iki rumput gene alam kok terus diobat rumput diobat. Manungsa ngendi ngene? Iki ngene alam iki. Kok mengkene carane? Ndak bener ngerusak alam nek ngene. Manungsa apa yang rusak alam iki? Ngaret meneh. Tulisan apa meneh iki? Waduh. Iki oleh manungsa ngendi meneh iki? Rumput diracun. Waduh. Wes malah rusak alam ya ngene iki. Rusak alam tenan iki, Mak. Iki nggone alam lho. Rumput diracun. Sing ngakoni sapa? Mungkin alame marah lagi tau rasa manungsa iki. Ndak bener pisan, ndak bener. Gak lunga wae timbang ngarep ning kene. Sapiku kok mati ran. Tulisan apa meneh kowe? Rumput milikku. Janjane manungsa iki kepiye? Rumput nang alasane diarani rumput milikku. Ndak bener nek ngene iki. Janjane manungsane kepiye? Rumput milikku. Milikmu. Milikku. Parah nih. Aku wis ora gagas kata luka. Wis cukup wingi. Ra pengen tak baleni. Masuk. Dadi wong lena iki aja goblok-goblok banget. Berjuang ya sak perlune. Aja ngasih berjuang entek-entekan terus kowe ora dihargai. Nek dhek wis ora peduli, wis cuek, wis ora miragi, culke. Laske. Mergo sewu siji dalan anggonmu iso golek liya. Dadi wong lena iki dadi kaya suket lho. Nggih, suket ngene lho. Walaupun dia diinjak-injak, dipotong, tapi dia akan tetap tumbuh. Dadi oleh nangi kaya ngono kuwi. Aja gampang direndahke.
Wes yo, paham yo. Weh, pesanku kanggo wong lenang-lenang kabeh. Termasuk aku yo nglenang aku ya. Aku yo wegah nek berdidak-idak ngono. Aret ora entuk. Tak lungguh-lungguh ning watu ngene wae. Wes, ndodok ngene wae. Alam sing asri yo ngene iki lho. Ijo royo-royo dipandangke enak. Demen aku nek ngene iki. Demen tenan. Ora kaya manungsa kaya mau. Ndir rumpet diobat, ndir rumpet diracun, ndir rumpet sing tulise milikku. Sakjane wong-wong iki wong piye? Wong nggone alam, wis nyata nggone alam kok. Isa dikoyokke mengkono. Mengko nek alame marah, lagi ngerti rasane manung-manungsa kuwi. Endi sing banjir, endi sing tanah longsor, endi sing gempa bumi. Arek nyalake bumi, ora iso. Manungsa ki ora iso arek nyalake bumi. Kuwi mergo kelakuane manungsa dhewe kaya ngono kuwi. Paham ya? Kabeh paham ya? Ayo dijaga bareng-bareng alam iki supaya asri, enak dipandang. Iso nyukupi awake dhewe nggo urip. Wes kabeh pokoke ayo dirawat, dijaga lingkungane. Wes paham ya, kabeh paham. Wes cukup ngono wae pesanku iki. Ya ayo dijaga bareng-bareng. Wes, ya wes, paham kabeh. Wes cukup semene wae.